Wilahing Mas Tunomo Sidam Sekaring bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna mboten mulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptangira mulan-mula Sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsuh niran padha kadang ayu toya andale toya kasinggihan mekaten bekulun ing wayah ing madu baru kula pun Arjuna bekulun wayah ulun Janaka inggih pun Permadi iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Batsa Kunti Dewi Batsa inggih Margun Bapak Pendi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang bulun sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka iya ya ulun nampa atorya bombong diasulun ora lihat pangestu ulun tampan ana kula mending jimat mari pindaning kesendesen Arjuna ngendi berani ngedawuh ana wigati apa dene jeneng kita sowan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten Arjuna ngendhami apa to sababe jeneng kita sowan sebab akibat sangling sepisan kula namung badhe nyuwun prisa yo Arjuna apa menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dinten Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono pukulun sowan kula somaduka wangadi pukulun mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi ponokawan kula ponokawan sapa ai ponokawan kula pukulun ponokawan sapa Baron kalih bagi ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing Prawan Petruk kesinggihan pun awit kula mangertos pun bila kula nampi pelapuranipun masyarakat
saking kalangkan jembal kulun bilih Kakang Semar Gareng menapa dene Petruk minggah wonten ing arti Siulaulu inggih menika Kayuwangan Sulaya pukulun kula nyuwun dawuh menapa pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Gareng lan Kakang Petruk Arjuna wonten dawuh ngertiya pancen Semar Gareng lan Petruk sowan ana ing Kahyangan lha dalah menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Mairot menika klebet paran murang mekaten pukulun ngerti ya inggih yen to Semar Gareng lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candradimuka aduh pukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon sabab Semar Gareng lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimuka Arjuna pamekon jeng-jeng katon lerken bener ora iki cincingane gol pamekon jeng-jeng langit gelap-gelap katon lerkin cangeng risang mawe gandung ajep lerkin cangeng risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik Arjuna lonten paningan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejet padha kalawan jeneng ulun pukulun kula mboten narimakaken dene pukulun sampun mantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Gareng mlopot dene Bagong kula mboten narimakaken sabab Semar Gareng Petruk menika ponokawan kula kula mboten narimakaken pukulun mulai pukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Gareng Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menika pejahi sedaya peteng sanget pukulun kula suwun kanthi sanget paduka pukulun menapa menika mangsulaken ponokawan mulai boten mangsulaken paripaksa kula wantun lan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah kula ingkang boten narimakaken menawi saged Kahyangan badhe kula obra-abri kula Arjuna yen ngono kita wis wani lawan jeneng ulun kenging menapa kula kedah ngetingalaken Darma kenging menapa kula kedah ngetingalaken Darma Wisata dan Babagan kenging menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka pukulun menawi pakulun sampun boten saged dipun ajeni kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi monggo pukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajir Arjuna kita kenggonan apa teka kita ora temu wujuding guntur geni guntur angin kula sampun kenal guntur
langkung saking selangkung taun mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula Pukulun kula gadhe pusaka Cestri Yamin menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka tampanana Cestri Sula kelakon jebluk dada kita Janaka Wong Mastunama sidam skaring bawana langgeng Janaka lha kok dadi kita digdaya kaya mengkono Cestri Sula Ratemama Pukulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwat jengan dika Pukulun aduh ketiwasan ora kaya kandhane kaya ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono lho iki teko nang kene nah kosek lho kosek kita omong apa aduh cilaka iki aduh wah keterucut iki wah wis kosek konangan kowe ngomong kok jur kaya ngono iki kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sembah mambet kula kunjuk bekti Pukulun selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo agak iso dadi kaya ngono nggih Pukulun kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar ayo Janaka kok nyebut Bapak Semar wis konangan iki wis pun kula bloko sutane sama anggere omong jitet cangkeme dewa karo dijitet cangkeme Bapak kula teng pundi Pukulun lha kok iki iso dadi Janaka piye wis oke sing bantu wong apik niku bakal oke sing bantu Bapak kula teng pundi bapakmu didokok ning pinggiring Candra Dimuka alah Pak kok lekani ngaya temen klumbruk kok kumban modar kabeh Semaris mecicil Petro lambene wis banyu bareng mripatis drubung laler edo mati kabeh dewa kula nyuwun pengayoman Pukulun kula mboten kepengin bapak kula sami pejak kados mekaten merga pokal gawenipun Pukulun Sang Hyang Bathara Guru kula suwun ing ngersanipun Jawata ingat ingsun semedi ora pati-pati weruh barang apa wae ora pati-pati ngambu gondo apa wae ora pati-pati kumecap ora pati-pati mikir apa wae ora pati-pati obah darang betal wae muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku wah garap ngaturaken panuwun Gus sampun kepareng mitulungi dhateng kula nyuwun lho gering ora dadi ngopo ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendera marang Ponokawan nggih ngaturaken panuwun Den
Bedhe Kakang Semar. Kula ngaturaken panuwun Ndara Dipro. Petro, iya Petro. Ora apa-apa, lha kok dadi iso padha ing pinggiring kawat candra dimuka. Do adem apa piye? Mboten Ndarayu bakal gawene kula Bathara Guru sing kula ali Bapak Ali Petro disirnake. Aku dadi terus Ndara sing iso milujengke kali kula. Iya, panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten, Ndara? Dewa Gedhe Turdawa. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Heeh, kok rumah saku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah, piye? Tak deloki. Wah. Piye? Lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wah, terbelok iki. Wadut ora. Aku dadi iso dadi kaya ngono. Sapa to reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka? Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nolo garing. Matamu kok kaya rating. Rating udah 70 ngerti. Sing sangunake kaya ngono kuwi, sing sangunake mata kaya rating udah 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo lakuke. Sakarmu. Oleh ya ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Bebas wae pokoke. Oleh imbal nek perlu imbal. Nah, lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi mbuh. Ndra. Muni mbuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora usah do takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus lakon piye? Iki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru. Wah, wedi ora aku. Lho. Apa? Wah, domonge kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngentokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Kandawaru Binangun suwung. Terus aku sing arep nggoni. Ya. Sembah pangabekti kula kunjuk apa kulun? Iya. Kresna ulun nampa. Ulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Arjuna ulun nampa. Para Guru aku ngaturke sembah. Iya, Werkudara ulun nampa. Wonten menapa apa kulun? Mlajar Arjuna. Janaka kula wonten paring adhawuh. Kita aja banget nggone gawe wiranging Bathara Guru.
Apa kira-kira isih kurang kanugrahaning kadiwatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya. Arjuna, enggal sekawit kita sowan ana ing Kayiwangan. Gawe wiranging Bathara Guru teka saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Bukulun. Kabedhau dada kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kula sepisan kemawon dereng minggah wonten ing Kayiwangan. Lah banjur sapa wewujudan kita ing mapan ana ing Kayiwangan Janaka? Motar kekek sebar kula kepiye Kakang iki kok aku kok ngedep kaca rias Janaka wonten dawuh kurang ajar sami jebles kalian kula ora Bu ya kok sik ning ngrasane susik ora rasane susik lah aku ki gumunku kok Janaka kok ditutke Panakawan mongko Panakawane kok ora ganep kowe mundur sik badhe kula suduk mawi curiga ayo badhe suduk kok suduk genti ayo tinosi mundur sik nggih ngestaken dawuh tak rembuke aja kuwatir kadanging pun Kakang Dimas Arjuna apa Arjo sinuwun Darawati Koko Prabu semban kula Koko Prabu jimat den Koko Prabu ngaman kula Koko Prabu Darawati Koko Prabu ming muni Koko Prabu kok mengap ambane Koko Prabu Janaka wonten dawuh piye wonten dawuh lah kok si Adi nang kene sampun sawetawis Prabu piye sampun sawetawis Prabu si Adi ngopo nang kene Darma Wisata alias tegenik wis konangan ya iso omongane ngawur ngene Arjuna Janaka wonten dawuh kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ra iso pisah Arjuna wonten dawuh iya konangan wah modal ora wis candak wis aja tok kapang-kapake wis sinten kok Prabu asu sabar ora kena nesu tak pecah sirahe aneh lho sapa Kresna sapa kowe pengen ngerti wah jam kae kok bantinge men modar wani modho rupa karo adhiku oh apa iya malah guyu
Aku Dara kok guyu lho. Guyu ya wagu. Ora wangun. Niate piye? Nek kula critake dawa. Lah niki nylametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Lho. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kakang Prabu. Nek tak slametke Kakang Semar karo Kakang Petruk. Karo Kakang Gareng sing ora iso urip mesti temekeng pralaya Kakang Prabu Ndarawati. Iya Janaka, aku ngaturke panuwun ya Janaka tiba padha-padha. Kakang Prabu dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala ing tumindak awon. Sang Hyang Pikulun Manik Maya men rawuh nang kene dhewe. Arjuna, kena ngapa ora sira pateni wong kang madha rupa? Bathara Guru teka meneh. Nantang karo Janaka. Gong, rasah wis ora. Aku isih ora trima. Iku karepe dhewe panesmane jajal. Iki le metenteng ora ning gase bapakne. Ora lega rasane nganti kok nek ora ngajur-jur kuwandamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanet karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Pukulun aturi ngemutaken dhateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mong anak kula ora bakal ampuh digdaya kaya ngeten. Manik Maya wonten dawuh. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mengkene mau, dosa sarta pidarane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong, Semar Petruk lan Gareng Pustekaning Pati tegese kita mentala mateni kelawan dulur kita dhewe. Kita mikir menawi mboya. Inggih, Pukulun. Inggih kula nandhang kalepatan. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Mboya lawan ulun kita njaluk ngapura nanging kelawan kadang kita Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya. Inggih ngestaken dawuh. Petruk ulun nyuwun ngapura. Mboten napa-napa. Nala Garing ulun nyuwun ngapura. Mboten napa-napa. Pukulun santai mawon. Niku klina disegawe sengsara wong kok Pukulun. Bagong ulun njaluk ngapura. Kepiye? Ngapura-pura. Ya ngapunten. Mboten kelingan sampeyan teng ngajeng kula. Nek ora Bagong ora ana to. Mbungok sro banget kok ning mburine Hyang Pikulun padha wenang. Nganti kaget Hyang Pikulun padha wenang. Jaedan. Nawa-nawa niku dipikir Pukulun, mengana njaluk pertangga jiwa jambutipun ora entuk. Piye ana? Dene kalah karo aku. Mergo ulun momong kita. Lho kudune sing tak mongki cah cilik. Wus. Bagong, nun Pukulun. Ora wedi kan ulun. Takut Pukulun. Aja sembrono. Dados apane? Padake lagu wae. Manik Maya ulun kanthi ana ing Ngundarandir Bawana wonten wigatos menapa akeh ing bakal ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh
mergo pendak-pendak kita isih katarungku hawa nepsu. Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala, Bagong men nggawa sakarepe, sak oke-oke lan sakarepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa. Bagong, nah, aja dintekke. Apun kula gawake senso ajeng tak tegur. Kula mangke kula ngawat-awati dhateng Bagong sampun atus kuatos Kresna ulun pasrah. Inggih ngestaken dawuh. Kok dadi malik aku barang. Ngapunten, ayo medingko srana kok. Ya wis ora apa-apa sok meneh taren. Taren sing ora entuk. Mbok wis langsung wae. Arep mampir nang Madukara kok gojag-gajeg. Piye? Arep mampir nang Madukara kok gojag-gajeg. Ayo gleling sithik to ya. Mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra. Kanjeng Parang anu abah rene kok Kanjeng Parang iya mbok pikirane sing apik wer karo Bendara arep kurang ajar. Bagong ora kena kaya mengkono. Iya Sinuwun Ndarawati lho. Kowe iki wis ora kenggonan Sang Hyang Menang kok isih ora mbok ndek lali. Ngapunten Sinuwun. Nggih Sinuwun. Wah, mrene dak dasmu. Mrene wani. Ayo gleleng kok njur terus-terusan ora. Ayo gong mulih. Yo, iki sento pelem. Pertangga jiwa kemampu-kemampu. Nang wis ora apa-apa lah. Kemampu truk. Kowe doyan ora truk kemampu doyan. Aku iki sing rada bosok ya doyan. Kemampu ya doyan wis pokoke tak nut wae kok. Iki oke sing rada kemampu ya, Truk. Disengget yo. Ya iya. Rasa kuwatir. Aku diturai. Aku diturai pelem sing mlenyok ya ora apa-apa. Peloke tak nggone mut-mutan. Mut-mutan jengkule mlocot ora. Janjane sirmu piye to Bagong? Ayo mbangun desa. Bangun apa? Bangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh iya lah desamu ki Triwi dadi. Oh. Kecamatan Pajangan, Kabupaten Sleman, Bantul.
Ngapa Truk kowe iki nek aku lagi gleleng kok kowe sekitar kaya serik ngono lho. Kaya ora entuk nggon ngono lho. Ayo ora wis saking gobloke kok goblok kok dadekke lakon. Salah sing njaluk. Dadi nang perkara tekan jam 3 iki kentekan lakon ya bubar. Ha iki bayangke arep perang terus apa? Kurawa ya ora melu pen dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala. Ha ta? Iya, lho kok ta? Nggih ta? Iya. Wis bayangke arep apa meneh iki? Piye, Wil? Aku tak malik Kresna apa piye? Aja dinggo ngulur wektu. Nek wis entek critane ya wis arep dikampake meneh. Sura Sudira Jane ingkang Ratsa Brata tekak ping ulah Darmasut.